Hum ilahing Hawignawastu Purnama Sidam Hawignawastu silat mringgiwang jagat karana siran tondo kawe sisaning bisana sono sinawurang lopo estemasil stantun lampahing Buddha jinatur tutur katelo tulo-tulat merilap den Baradya Budur sita ngumpama paramene skara Karnagya tuming jaman Purwa Winusudra ingkang dinama-dama pinardi tameng lelata mangke tekap wasananing Gupita tawun renggeng pralambang matumpa-tumpa marang panggung sang muring kota Berakaning carita linarik runtuting basa dongeng kununge musrasa linaras saya karaos mula jare ora ngrasa ani uring diri rasa rumangsa ngrumangsani lir jalma ngilu kaca jare wis sinakuk caing carita Raja wis gumilar jroning pakliran yo kang sejati hampir sari paglaran ringgit Purwa Surya Candra Darumyang Kartika kinurpa kudrating kang kawasa sari ratri anggetri bawana ora ing tenging dosina gilir gumanti datanpa kumbuh Teman dadi petangane dina sasi warasi windu kang sarta abad Terukulan tekartu pengarep wis nirambun jawah pating rembyah dadi apa pandhanging kutu-kutu alang atoga buron-urum yang Brontoyo dadi apa pranan kang tanpa icalan jalma menungsa tinitah priya wanita spono-pono anut golonganing bangsa dewi-dewi Kadang-kadang kari punita ingkang kaya padi dosa Purwa eka marang sawijati linuwih dosa 10 Purwa marang wiwitan senadyan kathah titahing dewa ingkang sinangga ing pratiwi kinasonganing ngapasa kinapiting samudra rajak samyanggana raras nanging dadan kadhewe ingkang gedhe ing dalu samangke yekti ingkang sinebat gumelaring negari Ngamarta ya negari Ngendrapasta ya ing Batana Kawarsa ya ing Cintakapura Apantes kinarya kandha saratri mangke awit ngupuh negari 100 sarantuk kalih nadyan sewu tan jangkep sadosa gemah ripah luh jinawi kerta tata turaharja tur dasar para kawulane sadaya samya sayek saeku kapti akraya luhuring nusa bangsa lan negari tu negari Ngendraprasta kena winastan negara ingkang gedhe obore wadhang jagate dhuwur kukusi jero tancepe adoh marang kuncarane pramila datana memukal lamun ngenguwung tejane ngambar rumpun taping nagri lah sintawa ingkang jumeneng nata hambek bau denda Anyaprawati yekti jejuluk Maha Prabu Puntadewa ya Prabu Yudhistira ya Prabu Darma Kusuma ya Darma Wangsa ya Sang Dwija Kangka ya Sang Ajata Satru Nalika ingkang bebuti bawa laksana tur hambek angayomi dharma angayomi agami suci angayomi para kawula kang sami angreksa raharjaning nagri tuwin angayomi dhateng aing sapadha-padha hanggung hangaosi dhateng asanes jumeneng sang nata nyata saking setya bektinipun para kadang Pandhawa ingkang ngembat ingring praja kabunggal semanten kawibawaning praja awit lamun to ginunggunga nadyan saratri tarana pedhote nujuri sajuga sang nata kepareng miyos tinangkil mungguing sitinggil pinaturata kadhep dening para kadang ngaglahyah praetneng kewuh tuh menika wisanipun satriya ing Jodipati kasih Raden Werkudara ya Raden Bratasena dene ingkang lenggah mabuka amarikalu muga lir Kanjeng Bantala tuh menika wisanipun sang pamadya satriya ing Madukara kasih Raden Arjuna ya Raden Janaka ya Raden Permadi dalan katun piswanipun satriya kembar kemanikan nggih Raden Akula saha Raden Sadewa dene ingkang pinangka tetinding para wadya warangka dalem patih Handakawana kasambet piswanipun para mantri bupati nayakaning praja ambar-amblabar panyaya samudra datanpa tebi maneka busananing para wadya tinon kadipan jraing puspita
Nalika semanten kaget kadura wekasan nampi rawuhnya ingkang raka ing nata Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna ingkang kadherekaken dening Raden Haryo Setyaki kepareng lenggah jajar lan sang nata pramila daya dherek acarane dadi mangkon pangadas waraning ndra ingkang tering kawedharing lisan. Sri Tinon neng pasewakan busana
maneka arna Jebak puspiteng Udyana miang panjerah sarwara ranggeng manik loro Narawata ana Prabanyo kang sumirat kanyaring deja liwaran lereki lat sisiring dadit wimbuh kakanda mrih minggir katiuping samirana mandra sawaran mangambar kungas ngepeki jroning pasewakan tandya duh iwang murbing rat mugi ambabarana pepajar duh jimat pepunden kula ing madya pada prapting delahan Koko Prabu Ndwarawati dereng dangu rawuh paduka sasampunipun lenggah kanthi prayogi kepareng ori paduka ngaturaken pambagya panakrami tuwin sumungkeming pangabekti kula mugi kunjuk wonten sandhap pepadanipun njeng Koko Prabu Ndwarawati. Koko Prabu Ndwarawati nyuwun sukma jagat majolinuwih. Nggih, Yai, nggih. Sakalangkung kacadhong kanthi asta kekalih kapetelaken wonten ing Pranaja kacananging puncaking weni. Paring pambagyanipun Yai Prabu ingkang rumentah dhateng
Rangkeng Ndwarawati lan inggih pamujinipun Nyai Puntawa kasembuh pangayomaning Hyang Agung. Lulus raharja praptanipun ingkang Raka boten manggih alangan setunggal menapa. Kejawi saking menika astutinipun ingkang Raka sayugi katurun ngarsanipun Yai Samyaji. Gurawalaning panampi kula paring pangestawanipun Kowo Prabu sanget kula pundi saengga jimat paripih. Samangke mugi kaskecak nuanggenipun pinarak lenggah Kowo Prabu. Inggih Yai, inggih. Sampun boten kirang prayogi. Wah. Kresna kakangku. Sarawuhmu aku ngaturke bahasaku lan bektiku katur kersane njlitheng Kresna kakangku. Kadangipun Kakang Nyai Werkudara ngaturake pangabekti banget ndak tampa karya bombong penggalipun Kakang. Pangestunipun Kakang wae tumrap marang Si Adi Werkudara. Yo. Ndak pundi dadi jimat. Nadyan kula sumanten ugi Kowo Prabu ing Ndwarawati. Rawuh paduka keparengipun Arjuna ngaturaken sumungkeming pangabekti. Kadangipun Kakang Dimas Janaka banget tak tampa ndayanana teguh kayuwananing pun Kakang. Astutinipun Kakang wae geage tampanana Yai Arjuna. Nun kapundi wonten mestaka mugi dadi jimat paripih. Nadyan ingkang kembar Rawuh paduka Kowo Prabu ing Ndwarawati ngaturaken pangabekti Kowo Prabu Yai kembar wis ndak tampa ndadekke gembiraning manah. Kowo Prabu prasasat negari Ngamarta kadidine kajugrukan Wukirsari kablebet samudra madu. Inggih awit rawuhipun Kowo Prabu. Krana nalika Kowo Prabu dereng rawuh anggen kula ngentosi rawuhipun Kowo Prabu pepindhanipun kadidine ngentosi kumambanging sila Kresna sileming baeta gabus. Nanging sasampunipun Kowo Prabu rawuh minangkaning menapa ingkang dados panyuwun kula. Biar padang trawangan kadidene lumampah wanci panglong kepapak obor sewu. Krana saking pandugi kula inggih namung Kowo Prabu ingkang kedugi saged pinangka dados kawidamar pepetenging manah kula. Ingkang menika kejawi ngaturaken gunging panawa ingkang tanpa upami. Nanging ugi nyuwun gunging samudra pangaksami dene rawuhipun Kowo Prabu sanget-sanget kula pondhongi mangarsa Kowo Prabu ing Ndwarawati. Jagat Mahestungkara payah Bathara Jagat inggih Yai inggih. Senadyan ingkang Raka ing Ndwarawati diagung pangaksaminipun Yai Prabu, mbok bilih semurandat bilih anggen kula minangkani punapa ingkang dados pamundhutipun Yai Prabu. Bawanipun ing mangke ingkang Raka sampun minangkani pamundhutipun Yai Prabu pramila lajeng cumadung dawuh wonten wigatos ingkang kados pundi? Dene Yai Prabu kepareng miji dhateng ingkang Raka Ndwarawati mbok bilih saged kawedharing kathah saya lajeng kula aturi mbabaraken nanging mbok bilih menika kanggep wadi monggo to. Kula dherekaken manjinging bangsal rembagan catur netra kaliyan ingkang Raka Ndwarawati. Ingkang Raka sampun sumedya nilingaken karo manglungaken jangga murih terwaca anggen kula nampi sabdanipun Yai Prabu Samyaji. Kowo Prabu waleh-waleh menapa ingkang dadosaken ribeting manah ingkang rai sekadang. Kejawi namung Kakang Semar Badrana ingkang kadempel. Caos atur bilih Kakang Semar sampun sawetawis setunggal condra etang kalenggan mangke boten seba caos wonten negari Ngamarta. Kowo Prabu inggih perkawis Kakang Semar boten seba caos menika ingkang lajeng nuwuhaken pitakenan. Sejatosipun wonten menapa Kakang Semar menika saumpami Kakang Semar menika kagol kagelaning galih nanging lajeng menapa ingkang jalari
menapa inggih pun putus kadang ingkang sampun damel cuaning manah menika Kuku Prabu ingkang dadosaken petenging manah Kuku Prabu kepareng lajeng paring sabda tama mrih pajaring lampahan menika Kuku Prabu ing Ndorowati Anjra ingkang puspita rum kasiliring samira nomre om sakar kadung ngas kadanyo maweh raras retnaning driya maksudmu jagat mangadya linuwih Yai sampeyan sampun boten badhe karempit menapa ingkang dados sabdanipun Yai Samyaji menapa ingkang dados sabdanipun Yai Samyaji sampun kula tampi kanthi terwaca Yai bilih Yai Prabu Kalenggan menika ngrembak babagan Kakang Semar menika tumrap ingkang raka malah kepasan yuga katujuh nginu tegesipun menika malah ngleresi menapa darunanipun mekaten Kuku Prabu inggih jalaran sejatosipun praptanipun ingkang raka ing Ndorowati wonten ing negari Ngamarta menika kejawi minangkani pamundhutipun Yai Prabu nanging ugi badhe caos pawarta babagan Kakang Semar menika marandening mangke jebul Yai Samyaji malah sampun angemah-ngemahi rembak inggih babagan kawontenanipun Kakang Semar menika lah menika kula lan Yai Prabu bebasanipun tumbuh oleh tutup inggih. Lajeng keparenga paring dawuh Kuku Prabu badhe paring pawarta menika perkawis menapa Kuku Prabu. Inggih perkawis kawontenanipun Semar menika. Yai estunipun ingkang raka sampun mireng pawarta yen Kalenggahan menika Semar badhe mbangun kayangan. Sepisan malih Semar badhe mbangun kayangan. Lah menika mbok menawi nggih perkawis menika ingkang jalari Kakang Semar sawetawis mboten seba caos wonten negari Ngamarta. Pramila sareng kula tampi nawala saking Yai Prabu supados enggal prapta wonten negari Ngamarta. Mila lajeng kula gelak lampah kula daya-daya enggal saged warta kalian Yai Prabu. Wah, Kresna kakangku. Aku sumela atur, aku tak takon. Semar kok bakal bangun kayangan. Kuwi sing tok karepke kepiye? Lah ya kuwi Werkudara. Pun Kakang dhewe nganti tekan saiki isih tuwuh tandha pitakonan. Semar kok bakal bangun kayangan ki sing dikarepke Semar ki kepiye? Umpama to bangun kayangan, banjur kayangan endi sing bakal dibangun? Merga kayangan kuwi werna-werna. Mongko kayangan kuwi papane para dewa tur manggone ya raning Marcapada. Umpamane Semar bakal bangun kayangan tenan. Yen manut wawasane pengendikane Kresna kakangku,
Kuwi bener apa salah? Yen pun Kakang pakartine Semar kang kaya mengkono mau genah yen to luput. Kok Kresna kakangku iso ngluputke? Dasare apa? Werkudara, piye? Pun Kakang wis ngendika ing ngarep yen kayangan kuwi papane para dewa, tur ya wis duwe jeneng dhewe-dhewe. Umpamane kayangan Suralaya ya kayangan Jonggring Saloka, kayangan Kaendran, kayangan Wuntara Segara, kayangan Suduk Pangudal-udal lan sapanunggalane. Mulai Semar bakal bangun kayangan kuwi tak anggap luput gedhe Werkudara. Lupute nggon ngendi? Lupute merga Semar wani nyahak wewenange ratu-ratune para dewa ing kayangan ya kuwi pukulan sembang jagat Girinata. Dadi umpama mbangun kudune sing menang bangun ya pukulan Bathara Guru, dudu Semar. Merga Semar mapane ana Marcapada. Kuwi rak merga mung panemune Kresna kakangku wae. Mula tak jaluk perkara iki ditelusur luwih dhisik. Aja grusah-grusuh, mundhak ke seluruh dalan buntu. Lan aja nganti awake dhewe malah dadi klora-kleru karo Semar. Yone sing dikarepke Semar bakal mbangun kayangan kuwi kaya sing dikarepe Kresna kakangku. Nek dudu, mula perkara iki awake dhewe kudu bertitis. Lan yen pancen ancas lan kegayaane Semar kuwi tumuju marang kautaman kang migunani kanggo bebrayan gung. Wah, awake dhewe kudu sabiyantu marang Semar. Ngelingono yen labuhane Semar karo awake dhewe wis nganti ora iso diatung maneh. Lho, kok malah dibantu piye to Werkudara? Semar ki bakal mbangun kayangan kuwi genah yen luput kok malah arep dibantu ki kepiye? Durung kaluan luput. Wong kuwi aja gampang nibake Cubriya. Kudu ditelusur luwih dhisik. Wah, yen pancen Semar ancase becik, kudu dibantu sawuduhe. Ya wis sakarepmu. Mengko buktekke wae Werkudara. Yai Samyaji. Paduka sampun mireng piyambak bilih yen Kakang Semar badhe mbangun kayangan menika teges Semar sampun nyahak wewenangipun para dewa. Cetha yen lekasipun Semar menika lepat, cetha. Kangge titikan mawon, Semar samenika sampun ngewahi-wahi adat, malah sampun botong seba caos malih. Pramila babakan menika Yai Prabu kedah ingkang praitna lan waspada. Sampun ngantos kasempya dhateng dosanipun Semar Badranaya, Yai Samyaji. Sigra-sigra yen pramana kanca sigra ngraketa nawang sesangka. Sri Nalendra ambek marwa sing sang katriku mulung mangrempak katriku mulung mangrempak ing wadya rada goro reka giri-giri Eco dene Rasamya Imbal Wacana ginemraras ginandarasa nanging pangedikaning Natandara ingkang wekasan akarya legek jroning Riyanata ing Amarta satema pasewakan dedhep tidem tanana ingkang nyabawa kocap kesaru geger wasih banjawi pihak ngarsa tangkeping nguri. Sakti pisuwanipun utusan saking Karang Kadempel nenggih Ki Lurah Petruk Kantong Bolong. Miasagung para ingkang sumewa ndasaken horeng pasawakan kanca ana wong edan munggah ana wong edan munggah ya jaluk dalan
Sinongwati Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra bali lumut ambek kanggeng awita dedenjeng-denjengan Petruk kanthong bolong iki slamet tekamono negara Ngamarta iki slamet suwun kula wonten ngarsa paduka suwun Prabu Puntadewa slamet mboten mangke alangan suwiji napa bekti kula katur nggih Den Andekno Linggaya Petruk ngaturake bekti tak tampa pangestuku wae tampanana Petruk nggih kula pundi dadosaken jimat paripun dayana ing kasantosan mugi ndayana ing kasantosan Ndara Werkudara bekti kula Den Ya Petruk tak tampa pangestuku tampanana. Sanget kula pundi dadosaken jimat paripun dayana ing kasantosan. Ndara Janaka bekti kula katur nggih, Ndara. Den bekti kula katur ndak rasopan kok nek nganggo tangan mburi terus. Ya Petruk pangestuku wae tampanana nggih. Sanget dadosaken jimat paripun dayana ing kasantosan. Ndara kula ndara kembar kemanikan ndara nekula ndara sedewa bekti kula katur Den ya Petruk tak tampa ya Petruk apa pangestuku bae tampanana pangestuku tampanana Petruk nggih sangat matur nuwun mugi dados jimat paripun dayana ing kasantosan mugi dados jimat paripun dayana ing kasantosan Sinuwun Prabu Kesnra anu Kresna kula nganu apa bekti kula katur nggih sinuwun ya Petruk tak tampa pangestuku wae tampanana nggih sanget kula pundi dadosaken jimat paripun dayana ing kasantosan Ndara Setyaki bekti kula nggih Den ya Petruk pangestuku wae tampanana nggih sanget dadosaken jimat paripun dayana ing kasantosan ora kok kabeh dayana ing kasantosan ben saya sentosa saya rasa iya iki kula niku bar tabrakan ning malah saya rasa iya Petruk mangkono nggih ngaten mekaten nggih namung ngabari kemawon mbok menawi enten sumbangan Ya Petruk mengko tak sangoni beres. Yes, sukses. Petruk wonten dawuh. Esmusu mengko pengawak Bajrabayana wigati apa? Tumuli matura Petruk kanthong bolong. Nggih. Awit pasang kaliman tapi pira-pira ladoni dumawaing tawang tuwang. Kepareng matur mbok bilih wonten lepat anggen kula matur samangke.
Panjenengan kula caosi pangapura. Lho. Kok sik lehmu matur ki kepiye Petruk? Lho, lah pripun? Kuwalik. Wah, kuwalik pripun? Lah sing leres niku pripun? Kudune rak yen kula lepat nyuwun pangapunten. Ah inggih tiba padha-padha ngaten. Niki anu kok namung intermezzo. Pun. Gampangane nggih nyuwun pangapunten waleh-waleh menapa. Waleh-waleh menapa sinuwun? Sowan kula menika sejatosipun dipun kengken Kakekne Semar. Dene aturipun Kakekne Semar nuwun sewu, nuwun sewu. Saderengipun badhe kula tirakaken murih sampun ngantos wonten tembung sudaning titipan miwah undhaking pawarta. Mengku karepi tembungmu kuwi Petruk inggih. Margi racak ingkang wonten menika malah undhaking pawarta sudaning titipan undhaking pawarta. Undhaking pawarta sudaning titipan undhaking. Waduh, lehku maca buku mau piye? Wah, sakelingane wae. Ora masalah. Nyuwun pangapunten nggih. Iya Petruk ora dadi apa. Undhaking pawarta sudaning titipan undhaking pawarta. Waduh. Pun niki umpaminipun ler dusun menika wonten sawer ingkang agengipun namung sak jempoling suku. Nanging sareng dumugi wonten kidul dusun sampun wonten kabar ana ula gedene sak lengen. Dumugi dusun kidul dhewe kabare ana ula sing gedene sak kempol. Dados kabar wau saking wiwitan dumugi pungkasan boten cocok kalian kawontenan sak lugunipun. Ngaten. Sampai sini paham? Yo Petruk. Banjur tembung sudaning titipan menika adaan saking nginggil grojok-grojok dumugi ngandhap namung kricik-kricik. Namung tes ngaten menika. Ya Petruk banjur kepiye? Mengendikane Kyai Semar. Kakekne Semar lumantar kula saestu nyuwun pangapunten yen pinten-pinten pisowanan niki mboten sih bocah wonten ing negari Ngamarta. Kula dhewe niku jane nggih gumun kalih bapak niku. Pinten-pinten dinten bapak niku senengane mung tongok-tongok pungun-pungun sarwi ngalamun. Mila kula lajeng miteran dhateng kakekne kula dedes. Jane wonten napa to? Nah, dangu-dangu bapak niku terus bloko. Yen jane bapak niku gadah gegayuhan kepengin bangun kayangan. Ning kayangan teng mriki sing dikarepke bapak sanes kayangan sing magrong-magrong kados kayangan Jonggreng Saluka, kados kayangan Kaendran, kayangan Sidik Pangudal-udal, kayangane Puradana niku babar pisan mboten, babar pisan niku sanes. Ning sing dikersake bapak niku kepengin dandan-dandan kahananing jagat, kepengin maluya jagat, kepengin nyelametake budayaning watak nista ambet Candala. Lah sakniki pripun to? Ketingale ngoten niki negara sing agung, dasare ayom, tur inggih ayem, ning yen diglecah diteliti jebul negara niki sakniki sorot ngenguwunge pun ketok layu. Sebab napa? Sebab anane sing ana dhuwur mung padha rame-rame, sing ana tengah mung padha regejegan golek benere dhewe, sing ana ngisor mung ngenteni besok kapan padange. Mongko wong ngisor wong cilik niku pun sami bosen, saben-saben mung do disuguhi wong padu, saben-saben do debat. Munine mesti mbela wong cilik ning nyatane pundi? Nyatane pundi? Nyatane sing ning ngisor ya panggah mawon, sing ning ngisor ya tetep wae. Sing ning ngisor ajeg padha megap-megap. Jagat niki persasat melu nangis labet pakartine menungso sing do lali Purwoduksina. Kasusilan wis amis, rasa kabangsan wis tipis, rasa katresnan mring sesama wis kinikis. Rasa kawicaksanan ya wis kalis. Malake para nara praja ngumbar janji nanging mung lamis.
Pranatane negara niki sakniki pun remuk rempu, luwih-luwih babakan hukum. Pranatane hukum pun boten jejeg malih. Ucape para pengarep-pengarep niku mboten kena digugu karepe mung do nuruti nepsu. Mula mboten wige-wige mboten mangu-mangu nginger pernatan sing baku nerak hukum sing lan saking utamaning laku. Pamrih supaya padha urip mubra-mubru mula do kendel nyolong bondo negara dianggep ora saru. Yen dielingke malah do ngejak padu. Tutuke pecuca-pecucu. Kowe mono. Mangan duwite negara wetenge nganti mlentu. Bareng konangan dihukum 15 tahun ning lagi nglakoni 3 minggu pun metu. Monggo nek metu ora kudu 3 minggu. Ora kudu 3 minggu niku. 3 menit wae cukup kok jane. Aduh. Petro aja sembrono nggih nyun ngapunten nggih ben ora apa jenenge? Ben ora sepaneng-sepaneng banget lho. Men rada fresh pikirane. Ya. Merga niki kula anu terus nggih. Niku wis 3 minggu pun metu. Merga tutuke jeksa negara niku terkadang nggih wonten sing gelem dituku nganggo dhuwit miliaran. Lho nuwun sewu lho niki, nuwun sewu. Nyatane sakniki niku kathah para nayakaning praja sing mung do menggalihake kabetaning pribadi, satemah lirwa ing sesanggeman boten wigatosaken para kawula alit ning sing dipikir mung ngendile dhewe. Pun cobi to. Lah sakniki niku kadang yen digagas niku aneh. Perjudian kadosta remi, domino, terus kiu-kiu, nomor togel, slot diberantas habis-habisan. Ning jebul sing ana dhuwur malah ana sing do gelem korupsi mangan duwite negara utawa nilep duwite para kawula. Lho, parah pundi jal? Parah pundi niku? Mongko watak menungso niku serakah. Yen nek korupsi upama ora konangan ngono, ibarat wong mangan krosenak banjur anane mung ngarep tanduk wae. Mula mboten omong kaliyan sakniki para kawula banjur padha nggodel bingung nungsang palang lumbuk bentus. Merga sing arep dinut sapa? Sing ajeng dinut sinten? Sing arep digugu sakniki sing ngendi ki do bingung. Anane mung padha sikut-sikutan sing kono mitnah kene, sing ning kene mitnah sing kono. Senengane do gawe pawarta ngapusi malah do seneng gawe berita hoak. Senengane do golek pendhok supaya ketok, senengane mung do golek benere dhewe, nek ora ngene ora. Pokoke pernatane pun berubah selangkrah ora karu-karuan. Mila Bapak sangat-sangat prihatin lajeng tuwuh pepinginan kepengin dandan-dandan budayaning watak nista. Kepengin mujudake manunggaling kawula kaliyan Gusti, kepengin maluya jagat murih jagat niki ayem tata titi tentrem warata tias bagya mulya cekap semanten ingkang dados atur kula mugi dados sapa kaliyan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis ngene wae beres iki. Wah nggih NB. NB ku yo apa Petruk notebook. Kula nggih boten ngertos NB niku napa ning wau Bapak nggih NB ngoten niku nggih. Niki namung kula pokoke sing saking Bapak kula aturke sinuwun kula, sinuwun sesembahan kula. Iya Petro. NB niki nggih. Sanesane niku Bapak nggih kepengin dandan-dandan mangun wewangunan kadosta papan panembah, papan pawiyatan, papan kesarasan, papan olahraga, kolam renang lan sak pinunggalane. Nanging sinuwun sareng pinten-pinten ayahan kula wau dipun ayahi jebul nuwun sewu. Kadang bau saking dasaripun sarwi cingkrang mila persajan kemawon cupet kirang dana. Lah. Bapak lajeng lenggah sarwi pungun-pungun ngalamun. Nanging sak sampunipun ngaten Bapak lajeng nampi sasmitaning Jawata bilih murih kasembadan gegayanipun Bapak menawi kakekne Semar saged mundi pusaka werna 3. Inggih menika setunggal pusaka Jamus Kyai Jimat Kalimasada
Ingkang nomor 2 menika Payung Tunggul Naga, ingkang nomor 3 Tumbak Karawelang. Mila lajeng ewet papan perkewet. Ing atase mung batur kok badhe nyuwun ngampil pusakaning ratu menika mboten pinanggih ngakal lan nalar. Mila bapak lajeng matah mitungkas dhateng kula truk. Kowe matura karo Gustimu ing Ngamarta. Aku ora wani ngampil siji-sijine srana Gustimu derekno menyang Pradisan. Surasane niku dimen pas angel nurukke suarane bapak ki. Surasane dimen nguningani greget gumregeting para kawula nggone padha mangun praja, mangun wewengkon menika sinuwun pun monggo dipun penggalih. Monggo kapenggalih, monggo. Ya Petru, nanging utamaning jeneng ingsun nedya mundhut tetimbangan kelawan para kadang. Menika kok prayogi sanget sinuwun, menika prayogi. Wonten samukawis menapa menika prayogi tetarosan kaliyan ingkang kadang. Werkudara, ana perkara iki kadiparan pamrayogamu. Wah. Ora usah kesuwen. Ayo saiki mangkat menyang Karang Kadempel. Biyantu marang Semar nggone mbudidaya murih becing wewengkoning Pradisan. Yen perlu pira ragate Werkudara saguh nampa tumrap kebutuhane Semar. Syukur yen ngono Yayi, Dimas Arjuna kepiye? Senadyan Arjuna ugi mekaten Prabu. Menawi wonten kekirangipun Janaka sagah bantu murih rancaking anggenipun Kakang Semar badhe mbangun. Senadyan pun kembar ugi mekaten. Menawi perlu kesatriyan sawut jajar miwah Bumirtawu dipun gadhekake kangge kabetanipun Kyai Semar. Waduh, kowe nganggo gadhek-gadhek barang. Ya muga-muga tenanan. Ora mung mandheg rasan tok. Sebab sok akeh priyayi gedhe-gedhe nek janji mung mandheg rasan tok. Sok do mila aku nek dadi sok dalan kene tak aspal. Barang dadi lali. Janji tinggal janji. Neng muga-muga iki tenan, muga-muga kabeh janji terrealisasikan. Lah nek kelakon do mbantu kabeh, aku sing dadi bendahara. Petruk ndleming ngopo? Mboten kok. Mboten. Mangirumin Yai. Megat kelima sawetawis sareng Yai sami aji nampi aturipun Petruk kok lajeng aturipun ingkang raka mboten kapenggalih. Nuwun sewu sinuwun. Semunipun sinuwun Dwarawati kok mboten rena ing penggalih kawruhana Petruk. Kawruhana menapa? Ora. Aku tak meneng sik. Lho, lah kok semunipun mboten rena ing penggalih Petruk kula wonten dawuh Koko Prabu kok bakal ngersake mundhut ngampil pusaka Jamus Kalimasada. Oh, lah ngaten. Lajeng badhe kagem napa niku? Negara Dwarawati lagi ketaman pagebluk. Bisane mulya rengkaning praja lamun ditumbali Jamus Kalimasada. Oh, ngaten. Nggih. Dadi cethane Dwarawati sagetipun mulya rengkaning praja menawi dipun tumbali pustaka Kyai Jimat pustaka Jamus Kalimasada. Ngaten. Mengkono Petruk. Oh, lah nggih. Monggo mangsa bara anggenipun badhe menggalih. Neng nuwun sewu lho, nuwun sewu niki. Dwarawati menika ingkang jumeneng nata Sang Marting Jagat sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Monggo menika nadyan titah swantah nanging titising Sang Hyang Bathara Wisnu dewaning kabagyan. Monggo Wisnu niku tukang dandani jagat, tukang ngayomi jagat. Lah yen negara Dwarawati sing ratune titisaning Wisnu wae negarane kok iso ketaman pagebluk, mendah negara liyane kaya ngopo rusake. Mongko negari sanes-sanesipun ketingalipun malah ayem mawon kados Ngamarta, Pancala, Panggombakan, Wirata, Mandaraka, Lesanpura, Kumbina ketingalipun nggih ayem-ayem mawon mboten wonten napa-napa niku. Lah kok jebul Dwarawati ingkang ketaman pagebluk ning ngatos-atos lho sinipun, ngatos-atos. Engko gek-gek niki Kresna palsu. Bahaya. Jalaran jaman sakniki barang mitasi niku kathah lho. Kathah sanget niku.
Iya Petruk, sakniki wong nyewake sandangan wayang wae akeh. Ning kok iso ireng ya iki ya. Kok iso cemani ya nek nyewa sandangan. Ning tetep ngatos-atos lho niki. Mila jumbuh kalian atur kula ing ngajeng sampun ngantos wonten tembung undhak ing wawarta sudaning titipan mbok menawi nggih wonten mriki niki jumbuhing tembung menika. Pramila yen kula wonten mriki niki jumbuhing apa jenenge? Yen kula prayogi negari Ndwarawati dipun uningani, dipun taliti langkung rumiyin yen cetha-cetha Ndwarawati nandhang pageblug. Monggo nanging menapa mboten langkung prayogi kangge menggalihake kawulane dhisik. Yen wis cukup lagi mikirke wong kono-kono, lah wong sing kene wae mbutuhake kok malah arep dienggo bantu wong kono-kono. Pripun niku? Tur malih sinuwun menawi wonten karang kadempel pustaka Jamus Kalimasada niku mboten badhe pisah kalian paduka. Nanging menawi Jamus Kalimasada sios katur dibeta wonten Ndwarawati badhe kangge tumbal. Dinggo tumbal niku biasane api-apike lho niki nggih. Api-apike niku nggih mung dipendhem dinggo adal. Iki kepeksa ingsun ingkang paring wangsulan. Oh nggih, neng nuwun sewu kok semunipun sinuwun Ndwarawati mboten rena ing penggalih kersane Petruk. Kowe ngerti Tom? Yen nggone bapakmu kepengin bangun kayangan kuwi sejatine luput lho. Luput pripun? Lupute bapak nggon ngendi ora? Ya genah luput. Kayangan kuwi nggone lenggahe para dewa. Lah kok dadi arep dibangun karo bapakmu iki karepe piye? Kuwi padha karo wis wani nyahak wonanging para Jawata, ngerti? Oh lah kose ngejak geseh nek ngene iki. Ngene iki carane ngejak geseh. Nuwun sewu. Jare sampeyan Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.